Wa dzakara fi ilamil muwaqqi'ina Muhammad bin Jamaah Fatawiyahu. Ngumpul sapa Muhammad bin Fatawiyahu ing pira-pira fatwane Imam Zuhri fi salasati asfarid dohmatin ing dalam 3 jilid sing gendut ala abwabil fikih. Terus ada orang pengagum beliau kemudian fatwa-fatwa Imam Zuhri dikumpulno itu menjadi 3 jilid sing gendut. Berarti apa? Sudah sangat banyak sesuatu sing nanti difatwakan Imam Zuhri. Mata sanata arfin wa sirina mi'ah nisnata ini wasabina sana. Terus umur beliau gitu masuk Muammar ngantos 70 loro tahun iswi lah. Akhir jalan usita sekarang siapa yang nggak ngerti Imam Zuhri. Akhir jalan usita maka semua al-kutub usita kersong riwayatno saking Imam Sinten Zuhri. Akhir jalan Harawi fi zamil kalam Abdullah bin Yarqal lam yakun as-sahabat. Lam yakun ora ono sapa sahabat wala tabiun ora ono iku yaktubu nang padha nulis sapa sahabat tan tabiun al hadis ing pira-pira hadis. Dulu itu gak ada orang nulis hadis. Innama kanu ing mesti ono sapa wong akeh yu adunaha lafdan. Jadi bisa ngendikan hadis itu salafat wa yakhudunaha khifdan. Apa wa yakhudunaha khifdan. Jadi misalnya ada wae ngene innamal a'malu binniyat mandek. Ya salafat wa innama likulli imri'in ma nawa mandek. Terus mandek ditaktek dipotong-potong nanti doa paling jenenge innama kanu yu'addunaha lafdon tapi wa yakhudunaha illa kitab sedekah kecuali kitab tentang sedekah karena polanya random. Sedekah itu kan paling aneh nih zakat. Misalnya wedhus 40 terus mudak 80 terus al fafikul limatin gak ada fafikul limatin ini gak ada kan terus menculotnya gak sesuai hitungan yang di awal lipatan di apa? Di zakat itu kan unik, maka harus ditulis karena nggak ada pola yang bisa mendobit, ya, nggak ada pola bisa membatasi. Jadi orang kok per 40 lipatannya 480, 80 berarti berapa? 120 terus 160 itu ndak, ujung terus fafikul limatin, nggak ada kan terus lucu kan? Nah, karena polanya itu tidak seragam harus ditulis karena itu murni riwayat nggak bisa dilogika karena terus kok polanya kok begitu. Paham ya? Mulane apa? Wa yakhuduna hifdan illa kitabat satar. Wa sya'ulan perkara ya siru kang sida alati kang yaqifu alil bahis wong sing bakas batal siksa sak penelitian. Hatta khifasi goten kuwatirno ali ala ilmi apa durusu apa ilang. Wa asra ala dadi cepet ulama apa al mautu mati. Jadi karena dulu itu hanya dihafal-hafalkan, tetap suatu saat itu hilang karena hanya dihafal. Maka Umar bin Abdul Aziz kepengin itu ditulis. Nah, jadi ya mau rotok sudun mau orang-orang zaman setelah itu kan gak meyakinkan hafalan ya kan daripada masalah di Umar Abu Bakar bin Hazm aning sur makan amis sunnatin aning sine kelakuan turuni ngalono sira makana ing opo wae kang ana min sunnatin au hadisin faktub mongko nulis sira wae makana min sunnatin. Abu Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm al-Ansari al-Madani ismuhu wa kunyatuhu wahid. Jadi Bakar itu ora krana di anak. Normalnya Abu Bakar itu kan alam kunyah. Iku di anak jenenge Bakar. Tapi niki mboten. Anake yo Bakar, ndekne dhewe jenenge yo pancen Abu Bakar jenenge ismuhu wa kunyatuhu wahid. Apa ismuhu wa kunyatuhu wahid. Walia jabat sapa Abu Bakar al-Qadha ain qadha. Kulo iki eling tenan, kulo pas ngaji kok. Ndek yai jogeman anti pemerintah. Kesanate kuwe nganti tok Kanjeng Nabi iku liwat wong-wong sing nate jabat. Imam Syafi'i nanti jadi qadhi. Saiki Imam Zuhri yo nanti jadi tentara. Lah saiki Abu Bakar bin Muhammad bin Hazm waliyal qadha ya tau jadi PNS jadi qadhi. Lah saiki akeh wong saleh sing anti pemerintah. Iku ya sanad kita. Dewe Mbah Mun tu ndak sanad kita. Kita ini sering punya sanad wong alim alama sing kersa jabat. Lah soal kowe asline kersa cuma ora payu gak masalah. Tapi aja terus anti, paham yo. Kowe ora gelem apa ora payu ya coba. Lah nang ngono ora usah anti, paham ya ojo kok terus sing apik sing ora jabat kaya aku. Sing bener nak ngomong sing apik. Ya aku takokke ora gelem ta ora payu. Pantes ora gelem iku aku, bolak-balik ditawani itu. Pokoknya walhasil ngono ya iki jelas ya. Wau Imam Zuhri dadi tentara kan. Bareng dadi tentara kok ngalim menawa pas dadi tentara ya nyekel tembak ambek mutolaah menawa. Sesuai konangan rajane diangkat jadi qadhi. Era Abdul Malik. Era Umar bin Abdul Aziz keren deh diangkat penasihat presiden. Itu proses, ora ono wong langsung penasihat presiden.
proses, apa? Aku ini goblok proses. Mestinya iso diakhiri, jenenge proses itu. Kayak beras dimasak proses. Suatu saat jadi sego ramen beras. Mau kowe kudu yakin semua ini proses. Kudu ana tanggal akhirnya. Engko ana tanggale ora ana taune. Kayak ana Joko tua takon. Kawin kapan, Kang? 20 Januari aku serabi. Wah, kancane seneng. Bareng tahun berikutnya. Mau tanggal itu Kang tahun ini. Sebelum ada tanggalnya. Karena tahu. Tetap rencana rabi ini aku 20 Januari. 2001 takut. Lu kok Januari orang rabi? Aku mau tanggal itu mesti nak tahunnya urung. Ribet kan? Ya jelas ya tadi. Kalau ilang uang itu ndak harus jabat, memang ndak harus. Tapi ojo anti. Kok bangun lah dewe ora kok terus kowe kon jabat mboten ojo anti. Piye-piye Wali Songo riyen Sunan Ampel iki bagian dari Majapahit. Jadi pemerintahan Mbah Sampulasem iki bagian dari pemerintahan Solo. Pendiri Sidogiri Said Sulaiman iki nanti penasihat pemerintahan Solo. Semuanya gitu sejarah. Mbah Zubair riyen nanti Hizbullah. Lah orang yang Hizbullah otomatis jadi TNI. Ya semuanya Mbah Mun iki nanti DPR, putra-putrane iki nanti DPR, sebagian ya masih DPR. Hanya kalau kita anti itu dewe Mbah Mun kehilangan sanad, mergo mbah-mbahmu, guru-gurumu iku kersa jaga. Nah, soal saiki raja betul ojo terus dadi kias. Iku amrun gharib, ini peristiwa yang aneh. Wong ahlul ilmi kok gak dibutuhno negara iku gharib. Mestinya agar ahlul ilmi dibutuhno negara itu baru tidak gharib. Jadi kayak aku aneh nanti. Aneh kuwe. Berapa balik ya ono pejabat konsultasi. Ya jelas wali al qada napa? Wali al qada. Lha kula ora gawe-gawe ono kitabe wali al qada. Mbon apa maknane ora ono waliya? Apa maknane kok? Jabat waliya iku. Waliya jabat sapa Abu Bakar al qada ing qada. Sumal imarah mongko dadi pejabat amir bil Madinah. Keren kan? Pernah, Ibnu Hazm wong top tenan, wong alim, tapi dia tahu. Jadi Amir Madinah, kira-kira bupati. Waria saat musimil haji, Lusiman menurut dia ini ketua KPIH, ketua kemenak bagian urusan haji. Lu kalau menangi, kalau mau ada sarang nu bangun ijek ngurusi haji negara. Yang nanti nganggi seragam pramuka, seragam negara. Sehingga alhamdulillah karena ulama do kerso saat ini negara sampai sekarang yang bagian fatwa juga pakai ulama. Apa pakai? Saya beberapa kali ditawani tapi kalau dereng nanti karena ya saya sudah haji terus tidak mendesak. Nak sing liyane ono. Tapi artinya negara ini baik lah. Kalau yang lembaga haji masih nyuruh ulama untuk yang kalau ada apa masalah-masalah dadaan itu melibatkan apa? Ulama. Karena ada percaya daftar, mau tak daftar. Sementara gue ahli bab apa haji. Mau nang takok iki hukumnya tawaful khaid. Mau malah ngamuk. Wong kok tawaf piye? Wong rusak Ka'bah. Wah, ya ilmune cek-cekan, wah. Ah, yo kacau, lah mestine kowe yo kacau. Waduh. Tawaf nek Ka'bah piye hukumnya tawaf omong-omongan. Ya yo kaji arang-arang omong-omongan iku. Iku jenenge gak fatwa, wong ngamuk iku jenenge. Iku jenenge gak mufti wong apa? Kok barang Mina diperluas utawa apa mataf diperluas. Kok diperluas yo. Agak anut zaman Nabi. Lah masamu kipas angin apa ono zaman Nabi. Mulane ora dipayu dadi mufti perkarane ngono. Ngamuk ya apa? Ya Aisyah yang bersihkan dong. Orang Aisyah yang pelihara kucing kok. Jadi waria sata musimil haji li Sulaiman bin Abdul Malik. Jadi kunane kuno ulama iya kersa kon mimpin kontingen haji. Ben ana muskilatul haji ku takok be ahlinya ya ben ana muskilatul haji itu tanya sama ahlinya. Kayak kemarin tahun kemarin iku Saufal, iku Said yo kersa kemarin mimpin haji Jateng iku Said Sarang. Artinya itu panutan kita, orang-orang soleh, guru-guru kita ya kersa jadi pemandu haji negara. Ojo kok kowe kasut kok kowe enak cara usah bayar. Kuwi bener terkasut. Di haji itu banyak masalah yang negara itu tidak tahu. Taunya negara itu manajemen dan administrasi. Maka butuh ulama. Kayak misalnya mau ono wong haid pas ape cabut saka Mekah, dia harus tawaf ifadah. Mau ndak mau kita harus fatwa piye hukume haid tawaf. Lah nek kita pun yo ora cukup. Selain kita perake macane yo keliru. Paham ya? Ini masalah kan.
malah ngamuk taltihul masjid wong ket ning masjid biasa wae ora oleh kemudian ning masjid haram lha ilmu iku sepiro le dul kok ngomak ngamuk yo sinau kitab Sayyid Muhammad Al-Hajj Fadail wah kan ning kono diterangno tawaful hak ilmu halamane 115 goleki disinaoni ben rada dong urip iku ben wong ora ono haji negara terus kasute sing metu enak cara usah mbayar aku yo gelem negarane sing ra gelem kowe kok malah ngomong-ngomong dhewe aku yo gelem bocah tobat saka penyakit hasud iki mumpung poso paham yo wong samu enak kok dadi tugas ngono mung takok-takokan apa saya kula bangga mbek mbahmu nambah ya mbek Gus-gus sing kersa dados mungkin suatu saat saya juga tapi ya yang jelas gak mendesak lah masih banyak orang-orang alim yang kerso ini jelas faktor ini kalau iktifa ngalap cukup ya mereka yang kerso kalau beberapa kali itu ya karena tadi gak gampang orang kaji misalnya ada orang yang stroke koma di mana itu rumah sakit di mustasfa ya kelar-kelar meh mati tapi tak kok mbah jenengem sapa cek eling jenengku Mardian lek tapi moro ndinti gak iso akhirnya diterbangkan kadang pakai apa itu helikopter kadang pakai ambulan karena yang dikatakan wukuf di Arafah adalah walau lahzutan apa akhirnya gara-gara fatwa ulama meskipun dia kredit di rumah sakit tetap digawe ning ambulan tunggu di ambulan diliwat no Arafah lepas ning Arafah meskipun lahzutan mbah ijek eling namine cek cung kula jenenge Marjani iki Arafah nggih mbah niat wukuf ya le wis bariku digobalene ning rumah iku nak gak ono wong alim gak iso baru kayak wong alim ngerti wukuf ning Arafah iku senajan to sedih lho. Dadi akhire wong loro-loro sing koma-koma lah iku iso wukuf. Asal pas iku sadar, iku ulama sing ro. Negara yang ngatur tekniknya dari mustasfa ke Arafah pakai ambulan. Ya, terus kiai ini kowe kok ning pinggire kon mandu. Ya, akhirnya kan barokah ngajak nang iki iso kaji. Ojo kasutem tok geger. Lan wong kumpul wong to ben ora men. Wah enak cah dikajak nang negara gratis. Berarti wong pada nutekem kabeh seneng gratis. Oh, tak kok kandanane angel. Yo tobat yo jogeman hasud di lembagano. Lho iki jelas iki wong saleh, Ibnu Hazm wong saleh, kanca akrabe sapa? Imam Zuhri, iku wariyasati mausimil haji. Beliau yang mimpin kontingen haji. Berganti totokan pertanyaan. Nah soal gue mau, soal gue orang sing jaluk, mergo urung meyakinkan. Ya suatu saat kan iso. Umum nabi ahli fikih khusus manasik. Warang kita kok itisan langsung keok. Dia hukumnya tawaful khaid. Masjid biasa yang khitra oleh pemenang masjid haram. Iku ora mufti jenenge wong ngamuk dulu. Ya iku jenenge ora mufti tapi wong ngamuk. Lusema badala Umar bin Abdul Aziz wa waladi amaro fi kitabil hadis wa waladi Ibnu Hazmin iku alladhi wa amaro kang merintah sapa Umar bin Abdul Aziz ing man fi kitabil hadis kelawan nulis hadis. Kula nu gadah liga persatuan muskilatul haji. Terus nak sing teng maktur, ya teng maktur sing terkenal sing TV sing bayar 300 juta kena kepen kaji langsung tahun ini bayar pinten? 300 juta itu plus langsung tahun ini. Itu mufti utamanya Pak Quraisy Shihab, terus ajudannya diangkat terus yang di beberapa dulu Mbah Mun negara jadi tetap pakai ya, dulu kemarin yang tahun kemarin ke Said untuk Jawa Tengah jadi Alhamdulillah Indonesia itu masih haji itu dikawal wong alim-alim dikawal sehingga kalau ada muskilatul haji itu sing jawab tiang-tiang wong alim ya kita kadang punya kalau ada muskilat kita rapat. Yo terus nganggep donya gak rapat perkara ora diundang, jadi rapat. Bapak ora diundang, wae enak cah ngaji arek turu ning hotel gak usah bayar. Omongan niku omongane wong hasud dul mareni. Memang sama enak-enak ning hotel rapat. Rapat jawab haji, nak salah tanggung jawab ning pangeran. Nah kene-kene ra potongan gratis aku kaji kuat tiap tahun aku kuat. Sempotongan ra kuat malah kowe kok malah hasud. Itu misalnya ono masalah tadi ya. Jadi sekarang alhamdulillah mun standar nasional kalau ada orang sakit masih ada kesadarannya itu ditumpano ambulan dilibatno Arafah. Mergo ning takrib ya walau mutarad didan fi talabi abikin senajan to ning Arafah mok liwat iku dihukumi
asal waktunya bena zawali samsi yaumat tase ila turuil fajri yaumal asyir. Iku yo ulama sing roh ngono iku yo malah mengamuk. Wah ora cocok gratis men. Kasut itu marani dul. Kasut itu kelakuane setan. Setan manggon ning kancane, paham ya iku eling-eling. Wah ngel menerangno. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis. Ya jelas dadi wong saleh-saleh dhisik hidup ya wali al-qada. Eling apa? Wali al-qada. Sumal imara fil Madinah. Padahal ana kitab hadis saiki barokah Ibnu Hazm yang dikongkon Umar bin Abdul Aziz. Lha iku ya kersa wali al-qada sumal imara bil Madinah wa riyasata musimil haji. Karena kalau beberapa kali dimintai konsultasi tentang keuangan, ya pulau jawab, dimintai konsultasi tentang apa, jawab. Guling-gilingan, dawe bangun sanat kita, guru-gurumu itu ibu wong sing kerso jaga. Meskipun ya ada pilihan, nggak kerso ya boleh. Luwe oleh meneh gak payu, paham ya? Takdir, nek apa? Dadi nek ora payu aja hasud. Wis eling-eling nek ora payu aja hasud. Wa walladzi amarahu bi kitabatil hadis fakata min dzalika mata yasaru lahu kama sabaq rawa an ibni Abbas wa Umar wa Sa'ib radhiyallahu anhum wa ghairihi maka ana min a'lamil Madinah wa kana lan ana sapa Ibnu Hazm iku Abu Bakar bin Muhammad Saturus iku min a'lamil Madinah setengah saking ngalim-ngalim Madinah wa fuqaha iha lan ahli fikih Madinah iki kenangane bojone qalat imra'atu mattu ja'ala firasi billaili arba'ina sanatan ayo bojomu dikenangan ngono ta ambek kowe matut ja ora tau turu miring, maksudnya turu layah-layah, turu nglekor sing dipasang ngene musala iku ora tau. Wah, terus wadang-adang nekno kipas terus ngorok ora tau. Jenenge Ibnu Hazm. Matut ja ora tau turu santai ala fibile arba'ina sanatan. Jadi agar turu ya ambek lungguh. Jadi gak tau turu adang-adang saking sibuk ngaji. Jadi sinau keturun. Walhasil aku gak tahu ngenakno awak nganti turu. Memenang ngenakno kipas angin sik. Terus gak tahu deh. Iku jare bojone lho. Padahal bojoku wong paling gak gelem ngelem sing lanang. Jadi wong wedok iku pantangan ngelem lanang. Nganti ngelem iku saking tope sing coba bojomu wis ora usah ngenteni 5 tahun. Setahun tak wawancarai nek iso ngelem kowe. Nah hari pertama cek iso lah, cek seminggu lah. Cek iso. 2 minggu wis mulai ketok fikire engko setengah tahun mulai ketok jebule gak hafid klotokan tok engko setahun tuntas apa akhirnya nak bojone ngamuk mas muga ora takdir aku entuk kowe ora sudi tidak semoga ora takdir ya lha iku Ibnu Hazm iku bojone ngakoni bojoku ora tau turu layah-layah ora tau turu atang-atang ora tau turu ngunekno kipas angin kira 40 tahun. Mergo sinau, mergo apa? Sinau. Kondang tenan. Yo ono wong ngono yo kondang tenan. Tufiya sanata isrin wa mi akhraja la bisita. Lalu betum te dalem iku ape mau iku betu ilmin wa fadlin bil Madinah. Wa betum betu ilmin wa fadlin. Nang kula nusun. Dalam kula niku mulai awal kula ke dalem nganti sing dalem anyar sering ditengano Habib masuk ini Habib Ahmad Al-Habsyi itu. Hada betu ilmin wa hada betu fadlin wa fihi ibadu. Dan itu khasnya Said Muhammad juga ngajarkan gitu. Said Ahmad rumah itu kudu digo ngaji. Mane pondok Said Muhammad Qoah itu ya bagian dari dalam beliau. Paham ya sih mergo istilah mereka apa betu ilmin wa fadlin. Mane kadang-kadang kalau ngaji teng dalam beberapa kali giling-gilingan. Jadi sekolah supaya desain dalam dulu Nabi itu masjid sama pintunya dalam jadi satu. Jadi kalau Nabi buka pintu dalam ya dok masjid. Kalau dari masjid ya langsung dalam. Jadi betu ilmin wa fadlin. Makanya cerita Dzulyadan ya Nabi sudah di pintu itu ya langsung ke dalam, langsung ke masjid. Karena kalau sampai fikih, orang malah kita tertantang fikih. Wahadal jidar alladzi bainal masjid wa bainal dar halau hukmul masjid atau hukmud dar. Pakai falil junub halau ayam kusafihuna amlah. Kefikihan kene sing alim ora tau kecangkeman ngono kaya. Kowe paham alim-alim amatir ribet ya, Pak. Kene wis pensiun Kang Ojo bakas ngono. Wa min dalikal waqti lan saking mengkono-mengkono wektu saat dadi kuncara apa kitabatus suhuf penulisan pira-pira lempiran fala tajidu ahadan. Mongko ora metuhi sira ahadan siji min ahli riwayah ila wala.
kecuali tetap ke ahad tadi untuk pembukuan atau khifatun atau lempiran atau nuskhatun atau naskah. Jadi semenjak itu semua orang alim punya tradisi ngarang. Ngarang itu dulu niatnya ngarang kan, apa mentadwin, mendokumentasi. Jadi nak saiki wae era doktoral itu sing gaya nulis satu disertasi untuk gelar doktor. Nah kalau dulu enggak, orang nulis itu untuk tadwin supaya abadi, diabadikan ditulis. Ya aku jarene bojone Ibnu Hazm, saurip-uripku bojoku nulis nganti ra kober turu lah ya enak turu ya ning meja. Paham? Aku ya turu ning meja tapi turu tenan. Maksudnya turu ning meja dhisik ya 10 menit, 30 menit. Lah aku gak ning meja lah aku nganti esuk. Ora ngono. Ojo bayang ngono aku bantah. Turu ning meja barisa nganti subuh ya ora ngono maksudnya iku. Iki bayangno wong era wong waras, apa? Wah, bayangno iki era wong mesti turun ning meja ku yo 5 menit. Contoh wong modern paling bener ya Mbah Mun. Ya sering mulang mbek sare, tapi kan 5 menit. Lah nek kowe gak pulang ning meja barisa ila subhi, ya. Wah, ya padha wae nek ngono. Coba kitab ku jebayno koyo kowe. Wah. Ya karena semua pasti kudu lomba-lomba mentadwin apa? Nah, karena Ibnu Hazm sering mentadwin, akhirnya ra kober turu itija. Iku sing nyekseni ra wong liya bojone. Wah berat Kang, bojo gelem nyekseni wah berat tuh. Nah gak nyata gak ngarah gelem apa? Nah gak nyata gak ngarah gelem. Wa min dalikal waqti lan sayang mengko waktu saat kuncoro apa kitabatus suhufi nulis lempiran mau falata jitu mongko ora metu isira ahad dan suci min ahli riwayah illa walahu tadwinun au sahifatun au nuskhatun. Eling-eling ya, jadi dulu itu gak niat ngarang, mboten niat ngarang tapi niat apa tadwin, mengabadikan. Makanya dulu banyak kitab yang gak ada mukadimahnya banyak. Era-era dulu biasa kitab itu tidak ada. Memang gak niat ngarang, jadi orang menifah ada syarhun latifun ada biyong orang niat ngono, ya. Hadis ditulis, sehingga ya sering gak ada mukadimahnya sama sekali. Ya karena memang gak niat apa ngarang, tapi apa mentadwin. Wa min hadal qabili lan sange ilas sisi malte perkara kata bakang wis Mas Sobo Ibnu Syihab fakot dakar. Monggo teman-teman nyebut sapa ulama anda usah temne Ibnu Syihab ulam yakun. Utawa anda usah temne makata bau Ibnu Syihab ulam yakun ora ana maktubu, ora ana iku mubawatan dibababno mufassalan terus diperinci-perinci. Ya ndak mungkin wong ra niat ngono napa? Jadi misalnya hari ini kok untuk riwayat bab zakat ya nulis bab zakat. Besok bab toharoh ya nulis bab toharoh. Lah nek cara wong aran kan dhisik toharoh, salat. Bar salat kapan-kapan bab zakat. Namun dhisik ya ora. Misalnya hari ini ngaji kepen nulis untuk riwayat zakat. Paham ya? Sesuk bab perang, ya akhirnya perang. Gang sesuk kadang toharoh. Nah cara kita protes. Mestine bab toharoh sik, ujuk-ujuk menculot bab zakat. Kowe ku wong modern jong gak usah kecangkeman dhisik ora ngono keadaane iku. Bocah kok ora Jawa ora Arab paham. Yo, paham yo. Dadi mulane lam yakun mubawaban mufassalan. Mergo butuhe dokumen. Dadi misalnya pas ngaji gurune kok bab perang yo langsung ditulis. Siswane kok bab junub ya ditulis. Terus kita apa hubungannya junub dengan perang? Ya ora ono ngono-ngono nah. Dong yo. Awas kena hasud. Oh khasut itu wilangi, terus ini lo nak subuh apa wajdanib namimah wa khoslatan damimah dan wakun khalifah filmin wakun kama kana khiyarul khalqi khalifah filmin tabi'an bil haqi. Nah Imam Jawa Ibrahim al-Laqani wajdanib da'al hasad berarti repet wa ma bajane wa awwilit tasajir alladhi warad in khuttafi wajdanib da'al hasad. Wong golek ilmu sing paling kudu diilang yo hasud. Keman di hasud. Wong hasud itu piye? Menyen wong bingung diapane. Ben kok nah cara Quran kul mutu bi ghaizikum no ora mati be uring-uringan kok. Jadi lek Quran kul mutu tapi aku ora usah mati ya. Muga-muga sempat tobat enak sakit. Wa min hadal qabil mati perkara kata Ibnu Syihab. Fasaqadakaru annahu lam yakun mubawaban mufassalan. Jadi bab dulu itu ya enggak ada bab karena tadi ngaji ini bab apa perang ya perang sisuke toharo ya toharo bariku ujug-ujug bab zakat dijaro kadang menculot neh terus babul lukotoh ya pokoknya ditulis ae dadi cara kowe sinau ya kakuati bar perang sesuci bariku lukotoh bah iku hubungane opo lah yang era modern ditertibkan
Pertama bab toharo, karena toharo melibatkan air, maka pertama taqsimul ma, air itu jumlahnya berapa? Terus air jumlahnya ini terus toharo. Toharo itu apa? Ngilangi hadas gede, carane junub, ngilangi hadas cilik, carane wudu. Baru wis kelar semua itu demi apa? Demi sholat. Menangir bab toharo terus bab sholat. Nah setelah sholat itu kan sholat terus ono rukun zakat, poso terus bakas. Saiki kan ngoten kabeh semua karangan tertib. Iku wae tetep ra paham. Alhamdulillah. Mestine sudah segampang itu, mestine paham. Wong dhisik karangan tertib paham kok kowe saiki karangan tertib. Ora paham bangkune opo le dul bocah ora Jawa. Ora Arab ya ora Jawa angel. Semua opo Cina ya ora malah ora. Apa? Wis pokoke urip menawa. Sumata lahu ar-Rabi' bin Sobib Faqihi Ma'asadi al-Basri Untafasan atas ibn wa Sa'id bin Abi Aruba al-Mahron al-Yaskuri al-Basri al-Hafidul Alam. Jadi sampai Said Muhammad ngarokati oleh timnya diharokati al-Alam. Itu maknanya sing dadi gendirane ilmu napa? Al-Hafidul Alam napa? Ahli apal hadis al-Alam kang dadi gendirane ilmu. Nggih. Dadi alam jamake a'lamun ngene napa? Tapi na ilmun jamake ulumun. Dadi mriki maksud alam apa? Alam sing jadi simbol benderane apa ilmu al-mutafas sanata sitin wa khamsina mi'ah wa ghairi. Fasunafu moko ngarang para ulama mingkuli babin ala khiddatin ngatasi batas tertentu ila angkoma. Ya iki to maka maring tujuh meneng apa kibaru ahli tabqa asalisa fi muntasafil qarnisani. Iku tabqa ketiga di pertengahan muntasafil qarnisani kamane be tahun 250 pinten? Tahun 250-an tabqa salisa misalnya atau tabqa salisa. Kalau pakai tahun ya 250 kalau pakai tahun ya. Tapi kalau pakai periode Imam Syafi'i itu sudah termasuk tabqa salisa. Karena hitung wae misalnya sahabat belum kita hitung karena belum mulai nulis ya. Tabiin kan, Zuhri itu tabiin ya. Imam Malik tabiin. Berarti Imam Syafi'i bisa dibilang tabqa salisa apa? Bisa dibilang tabqa salisa. Itu fadawanul ahkam. Mongko padha mentadwin sapa tabqa salisa al ahkama ing hukum. Maksudnya ma'at tartib ma'at-tartib yang sekarang sausé tabqa salisa itu tadwin ma'at tartib. Eling-eling apa tadwin ma'at-tartib atau ma'at-tabwib. Apa ma'at-tabwib? Mau kan faqad dzakaru annahu lam yakun mubawwaban mufassalan. Nah, terus saiki berarti fadawanul ahkama mubawwaban wa mufassalan. Jadi per itu sudah ada